Sore-sore padang bulan, ayo konco podo sembahyang. Asoy kae-kae rembulane Asoy. Saurono urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Nah, ngomong. Gendeng lali. Aku kita sih bisa mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo tanggapanmu. Loh, nggih. Ketika tanggapan sepi jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong tambel ubet. butuh. Ubet, Mas. Pak Kapolres itu gagang. Lah kene anakmu dak ingin ngelamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane nih. Dinas. Loh, kok Dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Walah cacah sing ngabari aku ya bodong mudele. Iku kanggo kowe. Tak kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune iki. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Nggih. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung alon ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kae apa kae kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no Duk. Sampean karo Mas Klidi kan padha senimane, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Lho kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. itulah IMB? akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Dadi selamatan berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus kewarken ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Lutut. Nek delok lagu utawa gending utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lalu lali lo. Caping gunung. Lho, Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, ngomong. Gendeng lali. Aku kita sih bisa mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong tambel ubet. butuh. Ubet, Mas. Ngeten niki paling boten derek bingah. Ya. Derek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres.
wayangan wis ora kenek diitung makaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Pripun? Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al-Badu Alaina. Nggih, sesepuh, ini sepuh, alim sepuh. ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho, ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lan jero kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine Abah ya. Niku fasilitas Koleksi. yen ana tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niku nun sewu. Dinglek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki lho. Oh, bedane mbahmu karo Kula keluarga. tok. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune yo ikon. Dan nun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae sing ning mburi kae. Di depan. Ning Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh, Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. wis Napa? nyrodok-nyrodok lah. Jenggote. Saiki pesanono. Tahun 2026 Wis ketel lak mungkin ya. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang menika ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru. Bathara Guru. Bathara Narada. Nah, Narada ngagem brewok ngagem jenggot. Mula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk kowe jan pinter tenan iki. Melu dalang iki rong minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek bisa Marem. ngoten nggih ngoten ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku kebak niku Wayang sing enek jenggote Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Mosok wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing foto sing diben cilik saiki wis gedhe sampeyan iki. Wah, Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres.
Aku kelingan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres ngono gagah. Lah kene anakmu dek ingin ngamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ne Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gedhuk wae pinten? Gedhuk wae pinten? Gedhuk. None nano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wo tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha ya. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok leh main. Lagi. Sak pinten? Ya, kene. Nenonan. Jong ngisin abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang kok. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asik ora. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku ya pengen ngono. Mangsane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo tik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus priwon Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora